Semuanya. Semoga diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya ya. Amin. Semoga UMR-nya juga naik. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ya, nanti kalau saya bilang, ono munyo ngombe susu. Kalian jawabnya, remuk su. Gitu ya. Dudu jarak sing gawe awake bisa. Nanging kowe ning buri manang-manang gawe kisah. Are you ready? Ready. Are you ready? Ready. Ana munyo ngombe susu. Remuk su. Sampai jumpa Tulung Agung. Terima kasih Kreatif Tech. Hey. Pas aku ngopo? Pas aku telan jebul ketemu kowe ning dalan. Kowe konangan gendaan. Yo, ngomong-ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku apa aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia ending nanging apa walesanmu ning aku kowe luwe milih dhewe kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa lek ku mertahanke kowe kowe malah ngapa diriane kita ngerep bareng aku kaget elo statusmu tangan gandengan jelas suduro aku sing ngancani kowe taunan janjimu janji tae cari arep tekan tuwe nyatane cangkemmu elek ati aja mbok suwe tiwas wis kuwang wektu aku ngancani dapurmu wong kene kaya aku tok tendang saka uripmu kowe ngeboti bondo tinggo nuruti gengsimu kowe milih kono seiso nuruti senengmu pas aku telan cepet ketemu kowe ning dalan konangan opo kowe konangan gendaan yo ngomong lagi Tulung Agung ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku apa aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia ending nanging apa walesanmu ning aku kowe luwe milih dhewe kowe ninggal aku ninggal tatu lagu mertahanke kowe kowe malah ngapa diriane kita ngarep lagi percuma tak kondeli wong sing ora duwe ati aku ra mbok hargai utekmu mbok teleng ngendi keblongan lekku berjuang dianjuke harapan kabeh sebatas sangan dibuang kaya resokan sirahku saya judeg duwe pasangan pijak ning pikiran wis bundek critane kudu wis mandek aku wae karo dheke tak tuku tak urus dhewe saiki kowe sepele ditenggo mawon karmane kepre pas aku telan cepet ketemu kowe ning dalan kowe konangan gendaan Tulung Agung ngomong lagi ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku apa
biar gak ngantuk ya. Baik, thank you semuanya malam hari ini yang sudah hadir di Tulung Agung Creative Fest Vol 5.